panjenengan sedaya. Eman tenan duwe putra boten diken ngaji. Eman tenan gadah wayah boten diken ngaji. Yen wong tuwa sedo ora gelem ngirim donga, wong tuwane sedo malah sibuk rebutan bondo. Na'udzubillahi min dzalik. Sholli lelaliku anak lanang nendur jagung, cilek ngaji le cilek ngaji, besok gede dadi wong agung. Lelaliku anak lanang nendur jagung, cilek ngaji le cilek ngaji, besok gede dadi wong agung. Cilek ngaji, le cilek ngaji, besok gede dadi wong agung. Masya Allah, My Devi luar biasa. Nggih Mbah nggih. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur tenggen mriki monggo sareng-sareng kita sedaya eman-eman putra wayah kiyambek kita dukung kagem tetep ngaos ngaten nggih Mbah supados tata gesangipun supados sekeca bejo mulya donya akhiratipun amin ya robbal alamin. Nah, kembali tenggen dawuhipun Kanjeng Nabi man razaqahullah biwaladin fa'alaihi bitakdibihi wa ta'limihi. Kenang nopo kita sedaya kok dipun dawuhi mucal adab ingkang sae, mucali ngelmu ingkang sae. Keranten nek kiyambek kersa mucal adab ingkang sae, nuntun tenggen ngelmu ingkang sae. Ketika putra wayah kiyambak sampun sukses sesuai kalian ajaranipun Gusti Allah, kiyambak bakal diparingi pitulungan, disyafaati kalih putra putrine. Remen napa mboten Mbah? Remen nggih Mbah. Tapi sebaliknya waman taroka
waladahu jahilan sinten kemawon sing kok nilar putra wayahe kanthi keadaan jahil, kanthi keadaan nuwun sewu Mbah boten gadahi ngelmu, nuwun sewu Mbah nek basa kasare bodoh ngaten nggih Mbah nggih. Kok bodoh boten kiyambek ngaosaken, boten kiyambak paringi adab-adab ingkang sae, maka dosane ngalir dateng tiyang sepuhe naudzubillahi min dzalik. Ingkang baken kita sedaya tetep ndongaaken nggih Mbah nggih, tetep ndongaaken putra wayah kiyambak supados dados piyantun ingkang sholih sholihah, piyantun ingkang ilmiah amaliyah. Jawah niki Mbah. Nggih, monggo kalih ngiyup Bapak Ibu. Nggih, patus iup-iupan monggo. Mugi-mugi jawahipun niki saestu membawa rahmat dateng kita panjenengan sedaya. Nggih, insyaallah sedaya kodok kodaripun Gusti Allah wonten hikmahe nggih Mbah. Dados niki tetep jawah kanthi penuh hikmah ingkang dadosaken sak mangke sederek bekuning ugi samudayanipun pinaringan barokah gesangipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih monggo monggo Ibu monggo. Nggih monggo. Napa badhe mriki sareng kula? Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nerasaken matur teng mriki bahwasanya piyantun-piyantun sing kersa mucal adab ingkang sae ngelmu ingkang sae maka nek putrane sak mangke dados piyantun ingkang leres waget nyafaati tiyang sepuhe. Tapi nek kok putra putrine ditilar kanthi keadaan jahil kalih tiyang sepuhe mboten dingaosake, kalih tiyang sepuhe mboten diwucali adab ingkang sae, maka nuwun sewu sak mangke dosane nggih ngalir dateng tiyang sepuhe naudzubillahi min dzalik. Insyaallah sedaya sederek termasuk piyantun-piyantun ingkang ting mriki berhak nampi syafaat. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki ingkang panjenengan nantikan ingkang kita sedaya antu-antu rawuhe alhamdulillah sampun rawuh. Dados saking kula boten sah dangu-dangu nek pemanasan sakderenge olahraga niku biasane sekedap napa dangu. Sekedap nggih Mbah, sekedap berartos niki sekedap mawon. Njuk malih napa sampun? Malih saestu panjenengan pun teklak-tekluk niku Mbah. Nggih, teklak-tekluke mantuk-mantuk paham nggih Mbah nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Sekedhik malih napa bunyai kersanipun istirahat keranten perjalanan jauh niki Mbah demi kula lan panjenengan sedaya beliau saestu saking enjang sampun menyiapkan sedayanipun kagem barokai dateng kita panjenengan sedaya. Dados kedah noto ati, noto manah, noto niat ingkang sae supados dipun ganjar kalian Gusti Allah. Sing kala wau saking dalem niate penasaran kados napa to Ibu Nyai Hajah Mar'atus Sholihah kula kepengin selfie, kula kepengin moto. Nah sakniki niatipun diimbeti nggih Mbah nggih. Ampun namung kepo, penasaran saja, tapi monggo kita sedaya niat ngaos, niat ngalap barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Narasaken matur penggen mriki ugi alhamdulillah kita sedaya sampun diparingaken kalih Gusti Allah, diparingi wekdal kalih Gusti Allah, diparingi kesempatan kalian Gusti Allah meningi wulan ingkang sanget minulya nggih menika wulan Sya'ban. Ting pundi wulan Sya'ban niki sampun mendekati kalih wulan umat-umatipun Kanjeng Nabi adalah wulan Ramadan. Rojab, Sya'ban, Ramadan niki mboten waget dipisahkan. Mboten saged dipisahkan pramila doanipun Kanjeng Nabi dos pundi mboten namung Kanjeng Nabi nyuwun diberkahi teng wulan Rojab saja, tapi wulan Rojab, wulan Sya'ban sehingga didugekke tenggen wulan Ramadan. Doane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana
Fima rozaktana koan Mbah, ya Allah. Badhe dahar napa Mbah? Boten nggih mangke kok fima rozaktana. Fi rojaba wa sya'bana wa balighna Ramadana. Niki doanipun Kanjeng Nabi ingkang dipun ajaraken dateng kula lan panjenengan sedaya sebagai umatipun. Pramila Rajab Sya'ban Ramadan niki mawasimul khair. Musimipun kebagusan, musimipun kesaenan. Monggo kiyambek gunakaken kanthi sae, siap-siap ngibadah tenggen wulan Ramadan, wulan ingkang suci, wulan ingkang sanget istimewa. Bahkan awaluhu rahmah, wa ausatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Niki wulan Ramadan. Awaluhu rahmah, awal-awal bulan Ramadan niki Gusti Allah nurunaken rahmat. Wa ausatuhu maghfirah, tengah-tengah wulan Ramadan Gusti Allah nurunaken pangapunten kagem kita sedaya. Wa akhiruhu itqon minan nar. Dan akhirnya wulan Ramadan Gusti Allah menjauhkan kita sedaya saking bentere gromo neraka. Pramila monggo kiyambek siap-siap menjemput kebarokahan, menjemput kesaenan-kesaenan tenggene wulan suci Ramadan. Siap-siap saking sak menika nggih Mbah nggih. Niki pun siap-siap toples napa siap amal Mbah? Amal, nggih toplese tasih kosong napa pun penuh? Oh kosong nggih, alhamdulillah. Dados niki monggo kita sedaya siap-siap sing tasih kagungan utang siam wulan Ramadan kepengker enten napa mboten Mbah? Enten, Masya Allah badhe disarutang kapan niki? Oh sampun, alhamdulillah keranten menawi sampun bakda nisfu Sya'ban iki kiyambek boten pareng siam nggih Mbah, kejawi siam wajib utawi siam nyarutang. Nek nyarutang boten menapa, tapi kok nek namung siam sunah niki mending kiyambek boten siam rumiyin. Makruh hukumipun. Ngaten nggih Mbah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu monggo kiyambek sareng-sareng persiapkan ngamal ngibadah ingkang sae, mumpung tasih diparingi kesempatan, mumpung tasih dipun paringi yuswa kalih Gusti Allah, kita perjuangkan mugi-mugi benjang dengan kebaikan kita sedaya, dengan keistiqomahan ngibadah kula lan panjenengan sami dadosaken kita sedaya dipundhut kanthi keadaan husnul khotimah. Amin amin ya robbal alamin. Keranten suul khotimah niki medeni nggih Mbah. Yen nafase wis tekan gulu iku nyawane bakale metu, dituntun zikir ora ka wektu, lambene ndobleh untune. Masya Allah, medeni nggih Mbah, zikir sareng monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Mugi lumantar waosan tahlil, lumantar waosan kalimah la ilaha illallah dadosaken kita sedaya ketuntun sehingga waget nggayuh sedo kanthi keadaan husnul khotimah. Amin amin ya robbal alamin. Keranten ting donya niki namung sementara, kiyambek namung mampir nek cara tiyang sepuhe mampir ngombe ngaten nggih Mbah. Namung mampir ngunjuk sauprit wekdalipun pramila kiyambek ginakaken kanthi sae, kita sedaya gunakaken kanthi ngamal-ngamal ingkang sanget dipun remeni kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kiyambek dikiyataken,
diparingi keistiqomahan. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saterasipun teng mriki kita sedaya kala wau alhamdulillah sampun sareng-sareng nyadranan utawi ruwahan niki identik kalian tradisi wonten daerah-daerah kita panjenengan sami ngintun para leluhur niki estu al abna tadullu ala syarfil aba. Anak-anak niki dados penanda sukses tidaknya orang tua. Dados monggo kala wau sampun kula maturaken soleh niku sing teng mriki salah satunya wafil qabri yarfa. Ketika tiang sepuh sampun wonten teng alam kubur, kiambek berusaha meninggikan derajatnya. Kiambak berusaha sareng-sareng ngintun supados tambah derajate di hadapan Gusti Allah. Ngoten nggih Mbah. Pramila saking menika monggo sareng-sareng kiambek ngimbeti malih antu ngintun tiang sepuh kula lan panjenengan sedaya mumpung tasih diparingi kesempatan supados menawi benjang kiambek teng alam kubur nggih tetep dikintun kalih putra wayahe. Keranten nek cara piyantun sepuh sapa nandur bakal panen. Nah kiambek nandur sae insya Allah panen putra wayah ingkang sae. Kiambak teng mriki tidak pernah lelah ndongaaken para sesepuh kita panjenengan sami. Insya Allah saestu wayah-wayah putra-putra kita sedaya kagolong putra wayah ingkang sae. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi teng mriki dengan adanya kiambek sedaya rawuh niki merupakan salah satu ikhtiar kita panjenengan kagem ngersii manah. Manah niki kedah diresii, kedah dibersihkan. Likulli syai'in siqalun wasiqalul qalbi dzikrullah. Sedaya perkawis niki betahaken reresik Mbah. Pramila sing saged ngersii manah adalah ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin. Sak temene salat kula ngeten nggih Mbah nggih. Iki pun ngantuk napa dereng? Nah, nggih kalih mantuk-mantuk kalih kula ngeten nggih Mbah. Monggo. Sak temene salat ngibadah kula malih. Nah niki Mbak Mai Devi ngantos pun nada mriko nika nggih Mbak tasih kula ngoten nggih Mbah nggih. Bangsuli nggih Mbah, pokoke jenengan ngendika kula setuju nggih. Sak temene salat kula ngibadah gesang kula lan pejah kula namung lho konco sing terakhir namung Allah nggih Mbah, mboten namung kula. Nah, batine wong mau ngendikane mek kula mawon nggih kula ngoten nggih. Mbah sing terakhir namung Allah. Sepindah malih tasih ikhlas nggih. Sak temene salat kula ngibadah kula gesang kula lan pejah kula namung Allah lan pejah kula namung Allah.
lanjut sholatullah ngoten nggih. Nah, makin nek lanjut terus dak boten cekap-cekap, kita teruskan pertemuan yang akan datang ngoten nggih Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu monggo kiambek sareng-sareng ngatah-ngatahaken dikir dateng Gusti Allah, ngatah-ngatahaken emut dateng Gusti Allah. Di antara banyaknya kesibukan dunia kula lan panjenengan sedaya, di antara kesibukan kula lan panjenengan sedaya sing setiap dinten sing saestu kadang tasih kathah maksiate daripada ngibadahe wonten Mbah. Wonten piyantune nggih rawuh nggih Mbah nggih. Sing ting mriki langkung milih HP-nan daripada maos Al-Qur'an nggih wonten. Wonten langkung milih TikTokan daripada berjanjenan nggih wonten. Kathah alhamdulillah paket komplit nggih Mbah. Nah niki saestu monggo kiambek berusaha sareng-sareng ngatah-ngatahaken dikir dhateng Gusti Allah supados napa dipun paringi manah ingkang selamet. Keranten enten Mbah yaumala yang fa'umalun wala banun. Ada saat di mana bondo kita panjenengan sedaya tidak bisa diandalkan. Ting pundi napa mawon sing kiambek gadai tidak bisa kita andalkan. Illa man atallah biqalbin salim. Sing selamat sinten, sing gadai manah ingkang sae, manah ingkang selamat. Mugi-mugi kiambek termasuk piyantun ingkang kagungan manah selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu niki sampun pukul 3 kirang sekedhik. Bunyai ugi sampun rawuh kersanipun bakdo niki miyos. Kula jatosipun wau mature kalih Bunyai tak sekedap mawon niki njuk dangu. Yun agunging pangapunten nggih mangke. Saestu tentunipun saking awal dumugi akhir kawula nderekaken Bapak Ibu sedaya, sederek-sederek sedaya kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Saestu mugi-mugi benjang pinanggih malih kanthi keadaan ingkang sehat. Kita sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget ngimbeti tegel ugi sawah, enggal-enggal sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mekaten ingkang waget kawula aturaken saestu sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Kula cekapaken semanten wal afu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.